mereka ne anu beda pendapat karo utawa beda calon karo kaya Gareng. Jelas wae. Anakku ora apa-apa. Mm -mm. telu melu ngone. Oh. Sing siji melu aku. Aku kalah swara. Weh. Terus takon tak tunjung minggat bojoku sa. Kuwi jenenge ora apik. Sing tuna ra ya Bener aku sakit ngerasa Tru. Nang omah ana wong wedok ki mergo kakego aku gawe kopi ya tangi turu ki semanding nang meja. Heeh. Mm -mm. Sak yeah. Panganan wingi ya ora apa-apa. Lah jeneng sing penting rak dijiani ro bojone. Hooh, uh tau, mbek saiki nek tangi turu mergo padura bojoku dheweke beda pilihan karo aku tak tunda lunga, saiki ngrekoso uripku uh gawe wedang dadak tretekan golek cerai. Heeh. Atau nyumet kompor, hurung naik gas sentek, dadak ngepit, tuku gas. Hmm-hmm. Weh, engkau madang biasanya weh disediaki robojoku, seguh anget sambil ini dadak ngeliwat dewe. Wah, jan geton aku. Hoho. Atau tak jujur nang, ini mau aku. Hmm. Ako ratu tak jujur-jujur? Aku ngerti dong ratu aku. Mergani? Mergani tau tak sikap. Lah. kuwi yo ngawur kok. Ngawure neng kono kuwi. Ora ngawur, salah penyikepan. Kok salah penyikepan ki piye? Ndroke bojoku. Oh. Maratuku yo duwe biru kembang-kembang, bojoku yo ndrok biru kembang-kembang. Mm Heeh. -hmm. Tekan omahe maratuku ki lagi asah-asah aku. Langsung tak sikap saka Aku yo oh. Tak sikap seng ngono kuwi. Kamah cengengesan ora. Geli aku nek kelingan telangkon ki. Ke. Tasikep ki maratu aku ya meneng wae krogat-kroget kae. Aku ya saya piye to, aku jane wis krasa kok bojoku kok ngriting, mbok menawa ning salon. Mm Heeh. -hmm. kok akeh uwane, menawa mikir aku, mm -hmm. Mungkin mikir terus-terusan Rambutnya rambutane mablok. Ha iya. Barang-barang tak iling-ilingi kini, kini kena ngandeng-ngandengi. Oh, kenanya mau ratu aku? Weh, kuang mau ratu aku kisori lu ngandeng Tahu tak cutek, tak kira upel. Dikeplak ya aku. Ngapur <laughs> lo. Tak tolengnya. Ush, maaf bu. Haru melayu aku. Mau ratu aku ngadek cinceng, haru meniwang. Eh, dian. Jauh <laughs> aku wedi. Oh, dilayangi. Ak to nya modar lu Lho ngopo? aku isa nulis? Ora oh. oh, isa nulis to. Blas. He. Zaman saiki nek ra isa nulis ki cilaka, Gong. Siji ra isa nulis, loro ra isa maca kuwi gampang diapusi. Monggo nulis ki jane gampang. Nek kowe kulina ndelok tulisan, kuwi huruf ki tok apalke gampang. Oh, kaya garek. Aku biyen ora isa maca nulis. Ning aku kulina nampani koran. Wah, wow, langganan koran. Ya ya ming. Cubuki koran nang dalan sing suwekan-suwekan Tak waca. Oh iki huruf A, iki huruf B. A karo B nek dinehi U dadi abu. Oh. A karo B nek dinehi I dadi abi. S karo I nek dinehi N dadi sin. Lho, ngono kuwi kok. Kudu apal, huruf A. Pokoke huruf ayang ana kaya ana apa jenenge iki? Ondo aluminium kae Ini di gargiknya kaya huruf A. Oh. Ini huruf B. Huruf B ini yang kira, Lama nyawa ngadeg ini. Lama turu. Lama turu di huruf B. Lama nyawa ngadeg. Ini huruf B. Ini huruf B. Oh. Ini orang apalagi huruf C. Ini yang apal-apal jaran kuwi huruf C. Oh. Lo. Urup de iki anggere kaya bokong uruf de. <tuh> Mlenduke siji. Oh, lho kuwi gareng ngapalake kuwi lho carane gampang. Urup e ya anggere kaya andha ning ra ono andok empring sing siji ra ono kaya uruf e. Hmm. Urupe iki anggere kaya apa jenenge iki? Galundeng. <tuh tuh> Galundeng <tuh> <tuh> iki bapakne sing kendang iki mung conto kok ya ora ngene iki mlungker kaya donat donat dicuwil kuwi g. Lho, g karo o dadi G karo i dadi gi. Ngono kuwi ngapake tenane maca ngono kuwi. Merisa maca iso nulis. Apa ki saiki apa-apa nek golek sim nek ora iso nulis arep tanda tangan piye? Cap jempol. Cap jempol gerangan kok cap jempol apa ra Aku ki isin ya silange. Eh. Pergo biyen pangananku bareng tuwa rai gedhek isina no men kowe supaya isa maca lho ta ajari men kepenak nek kaya andha ah cepet to truk heeh lim nyawang kudu ngadhep aja mujur ngadhep b m hmm, wis apal ngono gampang banget isa maca berarti a nek karo b up hmm ditambahi u up u abu abu nek ditambahi s abus nah, gampang s ki hurupe kaya dalan kae Dal dalan-dalan gunung lenggak lenggok nah, karo a hmm. terus nek te. t t iki kaya anu jenenge iki apa omah oh, nek s, a, T E T diwaca kambing sate kambing ning wacane sate ora kambing kambing duduk cengkelmu ki Pak Pir rasa emosi nek ngajali rasa emosi sing pinter ngerti huruf R ngerti nek tambahi O ro tambahi K rok Wis ngerti? Ngerti. Yo ban ngerti aku. Mm -mm. tambahi o meneh, ka. kok. Diwaca ku Rokok. Ku iki pinter opo kreten? Genahke sikai ora. Wis nek ngajari Bagong ora ana entek ireng iso maca yo sakaremu, ora yo sakaremu. Ngono wae apik kok dadak ngurusi uripe liyan ta kowe. Aku iso maca karo ora iki terserah aku. Ora usah dadak cerewet. Nyatane aku ra maca ra iso la iso iso nulis yo urat tekan suprene iso nonton anak-anakku anak-anakku dhe iso maca iso nulis rewel emah <tuh> nesu ta ora antil modyar aku ki mengandani ora tau kandhani aku ki padake ora aleh-aleh kaya ngene iki sekolah eh ora sekolah kok mumpengi ra jamak-jamak mun sekolah kok jamak -jamak. sekolah ra kowe kancane ra sekolah, kanca. sekolah ora ana-ana Nek ya kudu sekolah, Gong. Men, sekolah ya men ra iso maca nulis biosben. Ah nek kowe nek jajan, delok gambar. Nah. Ha to. plakate to wong dodol no, no plakate pitik berarti ayam goreng. Hmm. No plakate bebek berarti bebek goreng. Ono no, gambare tempe berarti tempe. Bajem. Ah iya. Ya kabeh plakat. Ah Arab Ah nek golek rumah makan, golek gambar sing ndok Mesthi ana ning dalan iki. Hmm. Ya wis nyukur nek mung nonton kari tandha gambar sak karepmu. Nek arep ngombe teh, mesthi ana gambar wedang gelas ndrone ireng. Oh iya. Nek arep golek kepengen ngombe teh, mesthi ana gelas sing jajare catut. Lho. Kok jajare catut? Teh tatang. Kuwi senenge tang ora catut. Sak karepmu ta, Tru? Oh iya. Nah, kera pengen ngombe kopi susu? Oh, no. Gelas ireng kopi, terus jajarnya gambar susu. Hmm. Kaleng. Wah, oh, iya. Loh, kalengnya so cet. Loh, nah, no. kopi cet. Ante mencelat goreng. Oh, iya, iya. Kalengnya mati susu. Mm -hmm.